Ya. Nih pagi-pagi ke ya, Bu. Kok wis nini Mas loh. Anu. Jalanan apa sini, Bu? Kluban. Ini kluban terus niku napa? Kepok. Pundi coba? Niki. Kepoke. Kepoknya Tumbas, Bu. kita kepoknya. Tiga. Nggih. Isinya apa? Pinten sih coba dibuka. Oh, Sini kata. kali mawon nah. Kali pitungnya. Nggih. Ternyata pinten tiga. Selote pundi coba? Berapa niki? Oh, teh kue telepon kena. YouTube nggih. Walae. Kok nini deh. Ini mau napa-napa. Mending banget. Coba Saya bukan salah tuh. cetot ya. Cetrot. Ya wis telepon. Ini kali mawon. Klubane. Klubane coba pundi? Klubane mungkin. Ijo-ijo Mas, semanggen. Apa sih daun apa sih niki, Bu? Daun semanggen. Daun semanggi kali Genjer. napa? Genjer. Nggih. Ini setunggal mawon, Bu. Tunggal. Kenakan nggih. Nggih. Tunggal gangsal. Nggih lah. Lah wong wis Oke, ambekan itu. wong wis tua Mas lah. Niki anu niki ne mawon, Bu. Napa nek? Sing disuting niki ne mawon. Oh, Ah, nggih. Oke. Mas, anu wong wis tua arep ngode ora payu. Oh. Ini dodolan apa bae ya, Bu? Sing penting ya Sing penting halal lah. halal terus ning kegiatan. Nggih, Mas. Mau ngaos kedah sangu duit, Ya nggih. darese ora sangu duit. Seniki napa mawon bae sangu duit. Napa ngomong sangu? Kelapa nih ya. Ya, Kelapa. isin wong ini telepon ngoring kafe. Ya, anu. Niki ne mawon kok. Anu kae Jogja, di Jogja kok kula gambare. Nggih sih. Nggih. Teng mriki. Anu nggih, desoting. Oh, Anu ngoring kafe. dodol niku. Nggih. Anu derek putrane sing niku Ibu Mami, Nggih. Nurae. Putrane Nurae sing Berarti mung cetot cetrot kluban kok paling kluban rompun niku nggih. Pokoke kali Pakai kali cetote kali ini setunggal. nggih. Pokoke kali, pokoke kali. Nggih. Arep omahe manake wong tuku, Mas. Oh, nggih lah. Biasanya kula kling-kling. 10.000. Kali welas. Kali welas. Paringi ibuke kon nyiti. Boten. Boten usah. Kae kok yo ngasih apa, Mas. Olahe Mas. Kali. Nggih, tapi pinggir ya, Mas. Siap. Pundi sih jenengan? Lu Cirahap. Ini sekolah teng mriki sih anak kula kelas tunggal. Terus tunggal. Nggih. Ya dasarnya anu pada sing kae agamane sih. Ya nggih niku. Kulo mawon sekolah ngriki mawon anake. Putune anake. Istirahat ya. Cirahap. Istirahat tepi. Jurang bahas mriko. Nggih jurang bahas mriku malih. Sadurunge tidur dong. Ya jurang bahas terus Cirahap perbatasan jurang bahas Cirahap niku. Cidondong mau taksi manjat mali adoh mriki mali nggih. Arahe mriko. Boten kali kepok, Mas. Wis kawan-kawan lah. Kalau ini wis kawan. Boten napa-napa. Boten, kula marini. Matur suwun.
belum maring. Ini untuk takdir itu kali Makasih. gulung ya. Ano pa niya basic ano kay mas remak. Nah, iki lur ke. Kluban nih ke. Kalau bahasa neng Jawa ya kluban, ana sing tempat daerah lainnya ya urap. Daun-daunan sama ampas kelapa bumbuin. Mantap. Cetot ge. Siapa sih kepengen aja cetot.